Sapine lek Sariden niku enten pira nika? 1 2 7 akeh. Wah, kathah lur. Dulur, sedaya ketemu malih kalih kula Lek Sariden sing kesasar teng NTT. Kali ini kita akan mengevlog jari. Is jalan-jalan ngono lah, mengevlog ndarani YouTuber engko. Kita akan jalan-jalan menyusuri sawah-sawah teng NTT. Nggih. Nih, teng mriki enten plang. Nah, ngeten iki lur. Ngeten iki nek teng Jawi niki mboten enten. Mboten enten plang kontone ning jalan teng Jawi niku mboten enten. Niki dulur sedaya ngertos artine napa? Artine adalah jalan diperuntukkan untuk sapi. Untuk sapi lur. Jalan ini diperuntukkan untuk sapi. Jadi ibaratnya sapi melaku karo motor apa mobil melaku iku jek menang sapine lur. Terkait itu udah didukung oleh rambu-rambu yaitu sapi, bukan motor atau mobil. Oke lur, lanjut. Kita akan jalan-jalan ndelok ingon-ingonane Lek Sariden. Oke, langsung mawon. Niki dulur. Asine iki yo Lek Sariden niki mboten sombong nggih. Niki kula dodoi ngon-ngone Lek Sariden niku niki. Nah, niki lho. Lek Sariden niku nggih mboten sombong nggih. Niki lho enggak lah. Sapine Lek Sariden niku enten pira nika? 1 2 7 akeh. Wah, kathah lur. Nggih. Niku. Ingon-ingonane Lek Sariden, sapi. Nah, sebagai informasi mawon lur. Sapi niko nek teng NTT niko dilepas atau dingon diculno. Nah, mboten nek teng mriki niku nggih pun mboten enten maling napa-napa iki mboten enten niki. Ha, pinten ya puluhan iki sapine Lek Sariden. Nah, niki sapine tasih dingon teng bengkoke Pak Lurah yang dereng digarap. Wah, pirang-pirang hektar nika. Nika. Nah, niko lur. Seperti itu. Niki sebagai informasi mawon. Sapi-sapi teng NTT niko, teng mriki niku dimbarno. Dados nek sing duwe niku ados niteni. Sapine kula pundi sapine kula. Lah niku enten cape lur. Nah, niku enten cape. Contoh niki, IG. Instagram. Mboten Instagram nggih. Nah, niko kuatah mawon lur, dulur. Sekedar informasi mawon. Sapi teng NTT niko cuman dilepas di sawah. Pembatasnya adalah sebuah ring dibuat seperti pagar. Niko sapi sedaya niko. Nah, dibatasi dengan pagar berupa bambu. Ngoten niku. Nggih. Lah, sing teng mriko nggih sami mawon. Diumbarno, dibatasi menggunakan bambu. Ngoten niku. Dados niko sapi nalang. Nah. Sapi kalih motore niko. Nah, sapi nyebrang lur. Nah, dados sing gadah nika saged niteni niku sapine nggone dekne napa mboten? Niku angking cape teng bokonge nika. Jadi dados teng bokonge nika enten cape. Cape terserah pemilih ajeng dicapi napa ngoten niku. Nggih. Nggih, monggo. Bocil-bocil nika kene lho, Lur. Dolanan motor. Nggih mboten napa-napa dalane niki
Nek mboten sing enten sing lewat niku sapi sing lewat niki. Nggih, ngoten niku nggih, dulur. Sedaya. Niki. Sapinipun wah. Niki nek didol teng Jawi niku wis tinggal dipengne mawon, Lur. Nika sing ageng pinten lah dipengne mawon. Sebagai informasi, Lur, nek teng NTT niku setunggal ekor niki hargane nika sekawan gangsal 6 juta mawon. Nggih. Beda kalih teng Jawi. Teng Jawi niku regane wah bisa saged 10, 11 dan seterusnya niki. Dipengke mawon, Lur. Niki wah duit pateng mambak niki. Wah. Ngoten nggih. Oke, Lur. Iki nggih bengkoke nggih dereng digarap niki. Tasih deren enten toya. Oke, sekian mawon, Lur. Video saking kula Lek Saridin kesasar teng NTT. Yo. Pengen video napa mawon sing pengen sederek-sederek menika di review kalih Lek Saridin, monggo di komen request mawon Lek Saridin bahas video napa ngoten mawon, dulur. Nggih. Jangan lupa nek video niki sae nggih like ngoten mawon toh. Nggih, gampil mawon. Boten usah angel-angel, dulur. Nika sapine bebas teng alam bebas. Mantap toh, dulur. Mantap. Oke. Sekian dan matur sembah suwun.